Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang bocah-bocah. Pripun kabare dinten niki? Mugi dipun paringi kasehatan nggih. Ing dinten niki kita badhe nyinaoni basa Jawa, yaiku materi bab crita fabel. Fabel yaiku cerita dongeng kang paragane kewan. Titikane cerita fabel yaiku setunggal, paragane kewan. Tokohnya adalah hewan. Kalih, ceritane ora nyoto. Ceritanya itu tidak nyata. 3. Ora dingerteni pengarange. Tidak diketahui nama pengarangnya, pengarang cerita. Sekawan, menehi piwulang luhur supaya ngadohi bab kang ala, memberikan nasihat baik supaya kita menjauhi bab yang buruk. Saiki ayo padha dikatekake cerita fabel kang irah-irahane truwelu lan wedhus. Ing sawijining dina ana truwelu sing mlakune dingklang. Truwelu iku manggon ana ing alas. Amarga sikile angel tinggo mlaku, dheweke angel anggone golek pangan lan golek ngombe. Truwelu sing biasane iso mlompat cepet, dheweke kudu nyeret sikile kanthi susah. Di suatu hari ada kelinci yang hidup di hutan. Kakinya pincang. Dia kesusahan saat mencari makan dan minum. Kanthi nyeret sikile alon-alon, truwelu arep mlaku menyang pinggiring kali. Truwelu arep ngombe amarga dheweke ngelak. Ing tengah dalan, truwelu ketemu karo wedhus. Wedhuse ketok lemes. Dengan menyeret kakinya, kelinci berjalan ke pinggir sungai. Dia berencana untuk minum. Di tengah jalan, dia bertemu dengan seekor kambing yang "Dus, kowe kenapa? Kambing, kamu kenapa?" "Awakku lemes, amarga wis pirang-pirang dina aku ora ngombe. Badanku lemas karena sudah beberapa hari aku tidak minum." Truwelu akhirnya takon meneh, "Dus, ngopo kok kowe ora ngombe menyang kali? Padahal kaline wis cedhak." "Kambing, kenapa kamu tidak minum ke sungai? Padahal sungainya sudah dekat." Wedhuse jawab, "Mripatku wuta, mula aku ora iso ngulatke dalan. Mataku buta sehingga aku tidak bisa melihat jalan." Truwelu ngrasa mesakne marang wedhus, banjur ngakon wedhus supaya tangi lan dikandani dalan menyang kali. Kelinci merasa kasihan kepada kambing dan menyuruh kambing untuk berdiri, kemudian dia akan mengantarkan kambing ke pinggir sungai. Nalika wis tekan kali, akhire wedhus iso ngombe meneh. Awake saiki wis ora lemes. "Matur nuwun Truwelu, aku iso ngombe meneh amarga mbok tulung. Saiki awakku wis ora lemes." "Terima kasih kelinci, aku bisa minum lagi karena kamu tolong. Sekarang badanku sudah tidak lemas." "Iya, padha-padha Dus." Truwelu mesem amarga dheweke duwe ide supaya bisa urip bebarengan. "Dus, aku duwe ide. Kowe wuta lan ora bisa ngulatke. Dene aku, sikilku dingklang, angel ame mlaku. Kepiye nek kowe nulungi aku nganggo sikilmu, dene suwalike aku nulungi kowe nganggo mripatku." "Kambing, aku punya ide. Kamu buta dan tidak bisa melihat, sedangkan aku kakiku pincang dan susah untuk berjalan. Bagaimana jika kamu membantu aku dengan kakimu, dan sebaliknya, aku membantu kamu dengan mataku?" Wedhuse takon, "Carane kepiye Truwelu?" "Carane gampang.
Aku lungguh ana ing dhuwur gegermu, saengga kowe bisa nggunakake mripatku. Aku bakal nuduhake dalan. Kowe arep lunga menyang endi? Sawetara kuwi, aku butuh sikilmu supaya bisa mlaku. Caranya mudah. Aku duduk di atas punggungmu, sehingga kamu bisa menggunakan mataku. Aku yang akan menunjukkan jalan kemana kamu akan pergi. Sementara itu, aku membutuhkan kakimu supaya bisa berjalan. Akhire, wedhus sarujuk karo idene Truwelu supaya urip bebarengan. Piwulang becik ing cerita fabel Truwelu lan wedhus yaiku kudu seneng tetulung marang wong sing butuhake. Amarga menungso iku ora bisa urip dhewe ing donya iki. Saiki ayo padha negesi tembung ing cerita fabel Truwelu lan wedhus. Dibuka bukunipun enten LKS halaman 41. Sak perlu kuwi tegese perlu. Wuta kuwi tegese ora bisa namatke, ora bisa weruh. Ide kuwi tegese panemu utawa gagasan sing pengen diwujudke. Dingklang kuwi tegese pincang. Sawetara iku tegese sementara. Bunga tegese seneng. Sarujuk tegese setuju. Panemu tegese ide. Geger tegese punggung. Bebarengan tegese bareng-bareng. Tugase yaiku gladi kalih mangsuli pitakonan halaman 41. Cekap semanten piwulangan dinten iki, mugi paring manfaat kagem lare-lare sedaya. Ustazah akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.